Soko Prabu kewirangan nyanyi meh bakal bisa kejadian pun kakang untung pun kakang banjur geblas poro putra lan poro kawan rapot cuma ngerti lah kok dadi Antasena bisa badar ke aku mongso budaya yayi anggone bakal merwoso marang Kaki Semar kula terus ketolong gampang ke kula ingin badi mbakai Kaki Semar. Aku yo matur luwun dene Kaki bisa anggula mentah marang rasane para pepundene. Nggih. Njur niki wae butane niki wae teng pundi? Nek ketekel nek kewirangan mlayu. Panjenengan ingkang temandang ayo aku karo anak-anakmu para kere-kere kuwi. Wong semene iki kerene men siji e. Aku mlebu dadi anggota kere. Adane kerene sapa, Kong? Kareng. Ya. Ditibake aku. Ning kono kaya ngono mau Kaki ya kudu sing ati-ati. Awit bisa kelakon isih ana ngantaman ingkang luwih dhuwur tinimbang buta iki mau. Weh, luwih dhuwur? Wah. Sapa ya? Petruk mesti. Ketara sing kelendit bih. Apa njur dhuwur wonge, wong dhuwur pawasane kok njur Petruk mesti. Apa aku kok ngantam bapak kra ya wong paling pendelengane. Kan yo teko mangkono putra apa mateng kok. Prisa Kyai Semar Badranaya. Ing manah sumedya den prawasa. Nampa sesikune Sang Hyang Padha sanalika matan nglumpuk ilang kekuatane. Prisa matan iki yo tegese batin-batine matan iki pun prisa kok sike tak rungokne sike aku wis trimo tobat Kaki Semar wis ngerti ya wah mancan apal iki anggere ana mak glibet di nengke wis ngerti matan tiba nyuwara ya wis ngerti aku njaluk pangapura. Wis, ngerti aku. Wis, benah wis. Apa, Gong? Matan.
Ayo, nek lahir iki macan ing batine kuwi. Macan kuwi. Lah ayo. Eh, kuwi macan saka ngendi? Yo wale-wale apa? Aku macan saka Suralaya. Saka Kurabaya. Kura dengkulmu Surabaya. Wong loro Mas Lenyo kabeh. Sing siji Kura, sing siji Sura. Aku Suralaya kok dadi ana macan. Iya aku pintos rayaning dewa. Aku njaluk pangapura kaki. Nek pancen ngono, saiki ngapuranen, Pak. Angger gelem dingu ngono. Kowe tak ning ngapura ning tangmu ya, Bagong nek sekolah diterke ngono ya. Anggepe iki sekolah wong ngono. Lho nek gelem cok tak titihi ngono. Kowe ra sembrono. Iki matan ampuh, matan pepuden, matan mong-mong aku. Ora telemungan. Ana matan kok kon ngeterke kowe. Malah kowe nek gelem ngeterke matan iki. Men dipangan. Nek panten kowe tobat temenan, aku iso ngenehi pangapura. Rak ngaten, Den. Ya wis sampe. Nek panten tobat dine ngapura. Ini pancene tobat ming orang lahir aja ning ngapura. Ya lahir batin aku wis tobat temenan. Larak ngono. Yen pancen wis lahir batin tobat. Waraso. Sakwise waras, yen pancen aslimu kuwi matan. Dadi matan terus. Nek biyen kuwi menungso, Baliyo tadi melungso. Bro. Nek asale seko duit, Baliyo tadi duit. Njur kuwi arep blonjo nganggo matan iki wong. Ilang larut sipating matenggo kota po Badaraden Danopo. Mulat marang sangar junus munyo kamanu. Seringi koti kaman pian lono pongas sing mawas leng lengap rontok. Ngomong aku ndoro Janoko. Iyo kaki. Bu, rasi doreng. Tak kira kinek matan temenanan jebul matane bareng wis badar jengut. Matane ndoro sembodra. Mulane galak kadang kuwi jahil. Sing waton ngawur wae to, Kang. Ana wong matan galak kanggo wayah iki ora wong edan lah ora. Lah nyatane amangan kiyaine. Mangan njur mesak ananane. Kiyaine barang adimam. Aku wis tobat dak limar pat. Tobat temenan. Iya. Apa Janoko? Apa ngeronto seno? Kowe aja nguku karo Kaki Semar. Aku kuwi nek iso basa arep basa tak kandhani. Kuwi dadal. Toto lairi kuwi Kaki Semar, batine prisan sapa? Kaki Semar kuwi sejatine. Semunyo kamanungsan lolo liring kanyekoti kamantian lono kung
pangapunten pukulun. Kok sampean kok iso pukulun kalih kula? Inggih awit panjenengan menika etanipun iwang pukulun padha wenang. Iki-iki kowe iki jane Geduwung. Wa Prabu Bapak Pak Cilik kembar sing wis padha manunggal nang jagate kaki metu saka jagate kaki nampa kanugrahan. Seserepan kang migunani nang uripe. Lah kok malah kowe tekan kayangan kiar ngopo jajali? Aduh, kepiye nggih Ronto Sena? Rumangsa getun aku. Aku suwana pangapura. Ayo lumrah nek wis ngrumangsane luput lan kono ketanggor isine menjaluk ngapura. Wis sak urunge tanpa dipikir dhisik. Ayo kuwi oleh-olehane kok ngono kuwi. Engko markomer kok tanpa pikiran. Awang genah ana kanugrahane sing cetha welo-welo cocok karo karepe Pandhawa kok malah tekan kayangan barang. Wong tuwa to ora. Iya. Kril. Wis tau weruh. Mantu ngamuk-amuk marang tuwa. Burung ayo ndara antasena kuwi. Andara Janaka kira marang tuwane kok prandhek kuna damuk-amuk. Ayo ngarang wong iki wong gedhe panguasane. Koyo tok nesuruh marang tuwamu. Weh, aneh nek marang tuwaku tak nesani terus. Kowe kok srigis tak jaluk bojomu ngono. Ya kuwi oleh-olehane kok ngono. Banjur kepiye aku nyuwun apa diparengake nembungo dhewe. Kula badhe nyuwun kados Koko Prabu Kulun. Ampun telat. Jroning jagat kula niki pun tutup. Dalaran isine pun digawa keng roko. Aduh kepiye. Mpun tutup lalu buka jam 8 kok yaene. Kaya nang rumah sakit. Ajeng mrisake nggih. Arep nyuwun pepadang. Pun den saniki Kang Rama mangsuwanke Kang Wanata Ngamarta senajan to mboten saking sabdanipun sing momong kula. Padha mawon uger mpun ngapalke jitap sorot ing ngadipun asta Kang Kuwa. Ayo tak terke yo. Arep nyuwun pepadang. Pun den saniki Kang Rama mangsuwanke Kang Wanata Ngamarta senajan to mboten saking sabdanipun sing momong kula. Padha mawon uger mpun ngapalke jitap sorot ing ngadipun asta Kang Kuwa. Ayo tak terke yo. Mengkonek Koko Prabu Duko. Duko dirungokke. Nek ming wa Prabu ya Duko ming cukup ngandani. Anek bapak nesu. Opera didak kowe engko. Iya, ayo tak terke. Iya nggih Ronto Sena. Mulane aja cok mayeng-mayeng. Iya, manut pengaruh-pengaruh sing ala tanpa dipikir. Wong Koko Prabu ki sesep. Sesepuh kae wong menungso ki wajib kemendungan, wajib kelimput. Ayo kudu kowe sing eling. Wang sulang. Iya. Ayo mlaku. Iya. Damuk, Ding, gak manuh. Semono tuane kok wis domongi, wis bebrayan kok kelitian. Mayeng-mayeng. Ora netepi marang kewajiban maning. Nuruti marang nol.